warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang sedaya ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru saha rencang-rencang murid sedaya. Dina iki aku arep ngomong babagan masalah sing menarik kanggo dibahas, yaiku pentingé ngirit banyu resik. Kaya sing kita ngerti, banyu minangka unsur dasar sing bisa urip lan kabeh makhluk urip ing bumi. Nanging, nyatane banyu resik saiki saya kurang amarga sawetara faktor kayata polusi banyu, pompa banyu sing berlebihan, lan owah-owahan iklim. Mula iku, kita kudu nambah kesadaran babagan pentingé ngirit banyu resik. Njaga lan nyimpen banyu resik minangka tanggung jawab kita bebarengan. Kita bisa miwiti kanthi owah-owahan cilik ing urip saben dina. Kayata ngirit banyu nalika adus, ndandani kran sing bocor, ngindari buang banyu, lan ndukung proyek konservasi banyu. Katen atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.